pemburu ya iso kudu iso masak lur. Iso mburu ra iso masak. Oh. Poin haratan lo. Oke. Okay. Nah, dikorai. Tukang ngora-ngora. Wes tak kae kono, tak krupuke nang kono pisan. So si masakane Sutar mau. Bumbune kondang. Di rempolone nang cipi. Rempolone nang cipi. Seguro to. Di cipi nak tur rempolone. Burcet.